Kembang enceng-enceng kembange surodadu biyen renteng-renteng saiki ngajak padu kok kandhi ngoyo lelakon iki karem ning donya nganti padha lali sajen pakan demek petingen dimenyani biyen padha sengit saiki disenengi pancen yo ngono watak manungsa bedone biyen bedone saiki aja lali sing waspada aja sembrono ngati-ati sing prayitna aja sendya aja sembrono ngati-ati wose. Nenteng-nenteng kembange surodadu biyen renteng-renteng saiki ngajak padu kok wani ngoyo lelakon iki karep ning donya nganti padha lali sajen pakan demek petringen dimenyani biyen krasa sengit saiki disenengi pancen yo ngono watak manungsa bedone biyen bedone saiki aja lali sing waspada aja sembrono ngati-ati prayitna aja sendya aja sembrono ngati-ati. Kapan kita berjumpa lagi? Kapan kita bersama lagi? Mungkin lusa atau di lain hari. Kapan kita bersama mungkin lusa atau di lain hari. Bila kita tinggal di sini, bila kita datang harapanku panggilanmu. Kapan-kapan kita berjumpa lagi. Kapan-kapan kita bersama lagi. Mungkin lusa atau di lain hari. Mungkin lusa atau di lain hari. Musik. Terima kasih Mas Ulus, Mas Erpin, selamat berbahagia, semoga langgeng sampai maut memutus.